Selamat malam, Nduk Niken. Selamat malam Wilujeng dalu Mas Bayu. Ayo sehat ta? Alhamdulillah pangesune panjenengan Mas Bayu. Amin. Saya laris. Alhamdulillah. Nggih. Ngaturaken minal aizin wal faizin. Jawa sami-sami, Mbak Niken. Akeh lupute diapura nggih. Nggih Mas Bayu. Tetep menjalin silaturahim dengan ya putra dalang dadi seniwati sing hebat. Nggih, matur sembah nuwun. Nah, niki lho, Dem. Pripun? Penyanyi iki ngene iki, swara kepenak dirungokke, gandare ya penak disawang, dedeke entuk, tur kepinterane ora mbalekke. Padha wedoke ayu kula to niki. Wis tak kok sapa ayu. Padha wedoke iki lho wong sampean ki genah-genah lanang ngono lho. Umpama padha-padha wedok. Oh, umpama wedok. Nggih. Oh, umpama wedok. Niki sowanten Kota Madiun. Oh, nggih, sowanten Kota Madiun. Acarane napa, Mas? Niki tasakuran 4 tahun kepemimpinan Mada. Bapak Dr. Haji Maidi tuwin Ibu Indraraya. Oh, nggih. Didoakan mawon kagem masyarakat Madiun dan khususnya Nggih. kagem sinten? Mas Bapak Haji Maidi. Bapak Haji Maidi. Nah, nggih mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Pinaringan kebagaswarasan. Amin. Keparingan apa nggih? Rezeki ingkang Lumintu tur lumintu nggih barokah. Salam taklim karo Abah se, Mbak Niken. Oh, nggih. Nah, pancen nggih. Lah, kok ya tepat men kok ya. Kok nasi pundi, Pak? Kumendang ing takbir. Oh, nggih. Oh, Allah. Allahu Akbar. Masyaallah. Kan Dalam ketoke kowe arep halal bihalal. halal bihalal pripun to, Pak? Keri. Lah wong kena dengkul kok ya le dimlok kenemenen kok ya. Oh, alon nggih. Abang nyuwun pangestunipun minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sarehne kula tiang nom kathah lupute dhateng panjenengan Abah. Mugi-mugi panjenengan dipun paringi sehat selamat nyuwun sengambah. Kula saestu sayang kalih panjenengan lho Abah. Mugi-mugi panjenengan saged panjang umur nganti entek wong nggih Abah. Kok aku jenom ya bergairah. Lah nek pun anu terus pripun? Anu reaksine Abah ngeten lho pripun? Iki sidak loro kencing manis ora iso apa. Lah nggih saged namung gendongake putune. Alhamdulillah. Amin. Wis kono keti dulur. Ayo urut kuwi urut. Ngomong kok aku. Sepurani luputmu Mas. Ya urut ujung ana. Jaluk karo. Kono. Ayo. Oh, sampean ki rong ket ndek mau rong salim karo abahe lho ngono kuwi ki ora oleh kowe ki wong enom. Wong enom ki kudune salim ngono kuwi ora malah ngino abahe. Wong wedok ayu-ayu kok cengkiling. Rumah iki lho tangga. ndang salim mbek abahe. Salim yo salim kok tau apa mak pelok. Masa ora apa-apa kuwi dienggo mecut rasa. Jarane mecut rasa. Lho. Mecut rasa niku nak jaran kan bokonge mak pelok nih. Lah niki conger. Ayo nak salim ning gone abahe. Ora apa-apa cangkem rapatek kanggo. Ayo ning gone abahe salim. Sing duwe tata krama teko ngisor. Ya Pak. Masih menene ora ya Pak. Sing genah lekmu saliman ki lho sing genah kata-katane yo. Kalau mliki ya Pak. Aku sampe dengan lah kula milih Pak. Pada bayar nyata kata. Nggih, lah kula kan ya milih Patamu picek Pak. Kowe ki omong apa? Kowe iki terharu. Kula mriki piye? Nah, ngono. Ya. Bareni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sowan kula mriki wonten ngarsa jenengan nomor pisan kaping pisanan kula badhe nyuwun silaturahmi kali jenengan. Kang kaping kalih niki bot-bote wong tuwa ditangisi anak. Niki kan nggih cara Jawane niku
jenengan putrane jenengan sing putri nika kalih anak kula pun dangu panggih. Kowe iki arep apa ta kowe? Wong ojo kok malah arep nglamar iki lho. Kowe aja ngisin-ngisini lho. Kowe ki iso apa ora? Saged. Njaluk pangapura. Nggih. Tasih dinten riyaya niki, Bah. Minal qonidin wal budreksin. Minal aidin. Minal aidin wal faidin. Pinten agenge gadahan kula, mugi-mugi tasih ageng gadane jenengan nggih, Bah. Ya kowe iso ora gedhi blas. Sepenten agenge keluputan kula kok. Kowe iso malah gede-gedenan. Lho iya. Kedahe pripun? Sik. Wong kok angel menjak omong. Iso apa ora? Nah, iki contoh ngene iki. Kila contoh. Wong iki sing wis pengalaman ya ngene iki. Wong ki weneng kene serawung pirang-pirang taun. Nata basa ora iso. Basa ora karu-karuan. Jane aku basaku ya apik bar dikaplok kuwi mau lho. Jenenge Oh, bojo ki ditambahin apa ya, Mas? Ben tambah lancar. Aja gagar otak aku engko. Oleh. sowan sesepuh ki Nggih. rumangsaku Lho, lah. wong ning ndi? Matane. Piantune sae. Lenggah kono kok. Orang tuwek malah picek. Nah, ngono kuwi laku dodoke ngono kuwi. Assalamualaikum, Mbak. Amen terokne lho, Mas. Iya, Dik. Dawah sami-sami. Sing dawah sapa? Sing dawah lho sapa? Nenek bojo jare ngono kuwi. Mbak, sowan kula sepisan silaturahmi ingkang angka kalih ngaturaken dawah sami-sami. Kualik. Sing tiba kuwi lho sapa? Kualik Bojo yo. nika lho. Omong amuk lho, Mbah. Sowan kula mriki kula ngaturaken sedaya kelapatan kula tindak sak pecak tembung ke rumah kula nyuwun pangapura, Mbah. Iya ora dadi apa, aku ya akeh lupute dene-dene. Wong dicontoni kok malah Piye to? Wangel men. Kualik kuwi lho. Kuwale piye? Lha sampean ki dicontoni sampean dikongkon ngucap Lah ngono, aku kok ki malah salahku nang ndi? Lha salahe sampean kuwi sampean ki Lah iya. dicontoni tapi sampean Jajal sing kok ngakurani. kurang apik apa? posisi tau. Nah, itu kok dibaleni coba. Ngene kok arep nyontoni. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Nggih, sowan kula ingkang sepisan silaturahmi dene ingkang kekalih kula ngaturaken dawah sami-sami. Sing dawah kuwi nang endi? Nek enten omonganmu ki kleru. Pripun? Sowan kula mriki, Mbah, sepisan maca Al-Qur'an sak maknane. Allah, iki malah Malah tombo ati lho. Sowan kula mriki sepisan nyaturaken pangapura ingkang agung mugi Mbah paringana pangapura. Amin. Ya semono uga aku ya akeh lupute. Lho. Ya muga-muga sing sabar momong aku. Nggih, Mbah, mbok ndawi Mbah badhe meninggal. Badhe ndang modar kula ndengaken. nek simbah badhe dawah iki manggaken. Kok nesu. salah. Dawahmu yo kleru lho. Ngono jare arep nyontoni. Kuwi tata krama nggih. Oh, malah bingung nggih. Mulai ayo ngematke suarane Mbak Niken. Oh, nggih. Nggih. Niki wonten sing ngersake tembang kangen, ayo saiki dibawani sik. Oh, nggih. Ya. Nah, menika di streaming pirang-pirang channel niki. Kangenku tanpa upama Ya Kaya piye? kaya nom-nomane yumu sing nang omah. Ya ngono kuwi piye? Nek eneng mari bojoku ora ning ndase. Oh ya. Apa kok nyepor Wis kaya ngono? ana kacang ngono dadi cucuk pitik ra mati. Aku yo kangen marang sliramu wong ayu. mong sliramu kang dadi talangi ati
pacen mung sliramu ning jagat ora ana papat ning donya ora ana 5 mung sliramu sawiji sing tak tresnani. Setok anu ki ndi mripat iki lho bocahe kok toprak ora akur. Nah, Iki gandrung. nah ngono. Srihuning Wiratmaya. Wiratmaya iki teral tuk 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 Ki ketok. tuk tuk tuk. Ngapa watuk kowe? Kok Guyu. nggur? Ketoprak. Guyu, Pak. Oh, guyu. Guyu kok watuk. Diajeng Diajeng. Diajeng sing ketok. diajeng. Lah kula ngomong napa? Diajeng. Diajeng wong ayu garwane wong akeh. Aku ora garwane wong akeh lho. Karane pun kakak. Garwanipun kakang kancane akeh. Nah. Ngono ya itu. Wis suwe anggonku nandang. Tuk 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 tuk. Pek mare kakan temu nang lor lho dadi dramane iki lho dramane. Jeruning tengah. Ah, jreng. Kowe kok kono. Nek begitu Wirat. Lah, tengah panggung aja nganti kosong. Nek iki wis rono, kowe ndang rono. Lho, Nututi. Nututi. Malah mulih. rene. Rono malah ilang. Ah, Ngono. Tuk tuk tuk. Diajeng Sriuning. Sabar. Mojo. Action. Kakang Mas. Matane. Kakang Mas ning kene kok tekan bae ning. Lah ya batin kok tuwek men ngono. malah sing entuk rezeki aku. ya iki nek nyalah ya ngono kuwi. Bojone ning kene Ngalah. garwane. Golek Sriuning kero ya. Aku wis suwe pengin ketemu kelawan sliramu Diajeng. Karo bajut ki. Wes lawas. Bajut nase. Was lemes angkanku Ki Wiratmaya ketoke bar mangan kipas angin. Lah apa Barang kipas angin. Oh, tulah-tulah ora. Supaya londo. nanging hamu leledo Anu-anuke ngelingana nalika dina Kepungkur eneng opo ya iki? Kuwi takono ngono lho. Kepungkur nek opo ya? Wiratmaya kok lembeng. Nah iya. Kepungkur ana opo? Ah, ngono lho. Sliramu nate ngandika
kok Kang kepiye? Tresno lahir terus sing batin. Yo langgame kendaki tayub ganti jogati Mas Slendem karo peking. Nah, Mbak niki kan. Sik. Bocah ayu. Lah pripun bane ngoten niku, Pak? Sarwa boten Bocah manis. Karire saya meningkat. Amin. Amin. Laris ora elok. Amin. Nggih. Muncul dari Berang Wetan. Kediri to? Lho. Leres. Nggih. Amin. Niki sing nonton samya rawuh. Nggih. Pak Ariwur. Bapak Wakil Bupati Madiun juga nggih. rawuh. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Ari. Nggih, matur nuwun, Pak. Luar biasa. Kalau iki berkahi wonten babatan. Nggih. Alhamdulillah. Badhe wayangan melih niki pokoke wayangan terus. Pun pokoknya Kabupaten Madiun, Kota Madiun, wah bab nggon kemajuan kebudayaan luar biasa Mas Kun. Banjir wayangan. Sisan diaturi rawuh benjing suro. Apa kuwi? Wayangan ning gosong alhamdulillah. Oh iya. Oh, nggih. Gosong. Sing mayang nanda. Iya. Tenan mau Gebiakan. Nang gosong. Nggih. Yes, muga-muga. Gosong. Sasi pira dang ditanggali. Nah, ngono. Kowe ora usah kuwatir. Kowe ora usah gamelan wayang sound system, terop kursi kowe ora usah mikir. Lah terus apa sih iki? Ben dipikir abahe. Iya. Mun enten sing Nggih. gadani. Heeh, abahe sarwa tadah kok Kyai. Aku tadah kok. Nah aku rung pindah lho kuwi. Sepeda. Aku rung pindah lho kuwi. Ayo menggo. Salam hormat Mas Hariwur. Nggih. Bapak Wakil Bupati Madiun. Nggih. Pak Suryono. Kapolresta rawuh. Nggih, Kapolres rawuh. Menggah. Pak Dandem Pak Dandim rawuh. rawuh. Pak Dandem dan Rem rawuh. Pandandran nggih. Komplit monggo. Wingi mlumpuk ten griya kula Oh nggih ta? Percil. Deni Caknan, Nggih. Pak Dandrem, Pak Kapolres, Pak Kapolresta. Nggih. Komplit rumah kirun mriku dek wingi. Pun menika rumah budaya ya. Nggih. Rumah napa niku agamis gitu. Heeh, pokoke komplit. Komplit. Mana bae nggih. Monggo. Niki wis katur Mbak Niken Salindri. Ini aja lenggase. Aku tak nyuwun tulung karo Mbak Brili. Nah, Mbak Brili ya ini. Mriki Mbak, pinarak wonten kiring kotak mriki. Monggo. Nyoto baing padha aku ora kekulung. Brili iki dedeke ya lumayan, gandare ya ora guah, mula mburi geger kuwi jeneng wirawiri akhir sore Mas. Ora ning apa-apa wayange wolak-walik ya nggih. Dadi wilujeng dalu, Mbak. Aduh, jan. Wilujeng dalu. Nggih. Pak Bayu. Nyuwun anu pirsa paring asma nama lengkap sinten? Derek tetepangan kagem sedaya warga Kutha Madiun. Nggih. Pitepangaken nami kula Dwi Putri Brilianti Mbak ngaten. Dwi Putri Brilianti. Nggih. Pidalem saking pundi? Kula saking Kutha Madiun mawon. Oh, dari Kota Madiun. Nggih. Luar biasa. Lajeng sakmenika pawiyatanipun sampun dumugi wonten pawiyatan inggil notasi SMA menapa? SMP, Pak. Wah, SMP. Nggih. Baik. Lho. Isih SMP? Iya. SMP, Mbak. Kelas 3. oh kelas 3. Baraan kalih, Mbak. Niki yo kelas 3 to. Oh mboten. Kelas piro? Kula pun lulus kok. Masa wis? Ya pun kados tante-tante. Ora
Nggih, Mbak Brili. Nggih. Panjenengan kebanggaan Kota Madiun. Alhamdulillah pangestunipun mengatur. Harumkan nama Kota Madiun melalui budaya, melalui kabisan panjenengan. Mumpung niki di live streaming to, nggih ta? Nggih. Wonten Bagong Group Channel, Sakti TV Official, Cah Desoe Saeso, Mas Rin Channel, Bendrong Geni TV. Loh. Panjenengan arep nembang napa? Lho, Kelenteng Official iki nembe rencana. Nembe pados. Napa kelenteng official niku nggene sinten? Lah duka pokoke gambare nu ireng niku lak. Oh, le mboten Subscribe ketinggalan, Pak. tapi kan subscribe. Subscribe piro? Sampun ngenyek 8 ngenyek Bolu Pak Salam sak keluarga dhewe. Badhe nembang napa Mbak Brili ya yo? Nggih, non sewu kula nyobi Putri Madiun mawon nggih. Putri Madiun lagi Nggih. lagi ku cek para kadang pekerawat kudu anu. Slendro nggih. Slendro, langgam to nggih. Nggih. Yo metutke dongdinge we. Nggih. Wis pokoke nginget ana aku, Mas. Mang bawani ora apa-apa, Mbak. Nggih. Putri Madiun kaya ngapa? Sinom grandel mawon nggih. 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 Ana sing pasukan baris pendem ya mirsani. Oh, pasukan baris pendem. Nggih. Kang Dirman. Kapan Kang mlumpuk pendopo Kang Dirman? Monggo Kang Dirman, Kang Wit, Kang Karyono. Secepat mungkin mlumpuk nang nggonku. Ayo Kang Dirman. Nggih, anu. Mirsani. Kangen-kangenan, nggih. Yo Mbak Brili dibawani. Nah, monggo. Kula Kapten Tendean. Kapten Tendean. Taman, Pak. Oh, taman. Kali perapatan? Alah, Perapatan Bunti. Mosok perapatan dulu perapatan Wis orane. Dadi dicetakne nek takok kuwi perapatane jenenge apa? Mosok sak taman ra nek perapatane blasan ta? Ya perapatan ndi ngono? Kuwi jenenge ngawur kuwi takon. Mbak takone iki sing masuk akal. Ya aku po ya ora kurang masak. Mbak napa sandinge pos kampling niku? Pos kampling pundi? Mboten enten pos kampling Loh, emang malah kula cedek renek pos kuburan. Berarti nggih. Madiun aman. Kali kuburan. Celak. Nah, iki lho, bener to. Nah, wis tekon ta wisan. Berarti wis takon nggon kuburan kuwi. Takon karek ngeblok kae. Mas. Parkir, go parkir nek bulan nek go parkir. Nah. Sekolah itu pundi, Mbak? Disebut mbok menawa Bapak Ibu guru mirsani ben bangga no. Sekolahane Wonten niki. disebut SMP Negeri 11 Kutha Madiun. Weh, SMP Negeri 11 Kota Madiun. Nah, niki Bapak Ibu guru siswa panjenengan luar biasa, siswi yang hebat. Nggih. SMP nyinden kok hebat iki urung no. Lah piye to? Wah, lah weruh ponakanku. Ponak sampeyan ngopo? Ponakku kelas 2 SD, Mbak. Weh, Ngopo? lanang apa wedok? Wedok. Weh, ya sindene ya hebat. Ngopo ngewangi bakul nomor? Iso golek hasil. Iki cerita sih. Biyen saiki ora iki. Cerita babakan sinden kok iso bakul nomor bareng. Kan sama-sama menghasilkan. Nah, kok menawa kok sindene arep lomba dhek sing nyepake nomere. Heeh. Kemelu ora Ken? Ora. Nomor apa kean? Yo, lanjut, Mbak. Nano baik, Mbah. Wah, niki nggih. Menapa apa putri asli Madiun yang luar biasa. Adik wedok, Nduk Ayu. Iya. Pancen kok elake kaya ngono. Wong iki lho unggah-ungguh Toto kramane genep. Niki Lah wong putrane sapa? Pak Yoki, Pak. Nah, Ya, pinter ngagem kebaya ya isih luas tur dasare ya. Kok njaluk pakmu anggek kowe entek. Pripun to, Bah? Kula niki sungkem kalian panjenengan, Bah. Sungkeme nek ping pisan ki 50 ping 3 e. Kersane barokah, Bah. Barokah kanggo kowe sing nyelengi pakmu. Jaluk rene tiborono. Lah ya piyayi ubet ya. Wis Nggih. pokoke ubet ta kok. Lah nggih. Selamat malam, Mbak Ayu. Sugeng dalu, Bayu. Nggih, paring asma sapa komplite? Nggih, nderek tepang para kadang sedaya mawon. Nggih. Nami kula Diah Ayu Kusumaning Tias. Diah. Dipala kaji kok beluk dem. Waduh, ketoke anak dagelan iki. Ya. Ini sing kulino ngladeni bapake. Nggih. Mbak Diah Ayu
Kusumaning tiang. Kusumaning tiang. Siwalang kaji kok belok dem dem. Ah, dem-deme sing elok. Ate malah kaya Karmidi. Nggih. Kayak wong edan nih Om. Mbak Diayu sakniki kelas pira dem-dem? Kelas setunggal SMA. Weh, SMA. SMA. Nggih, Mbak Niken. SMA pundi ayo sebutke. SMA Negeri 1 Madiun. SMA Negeri 1 Madiun. Hebat. Tepuk tangan, Biasa tepuk tepuk tangan. Weh, dengaran kok itu biasa jangan tepuk tangan. Biasa Apa arti ngono. tepuk tangan Nah, tanpa dem-dem lah ya. yang Nggih. penting Ngapunten bocah ngek. Nggih, pripun? Pesinden menika nek mboten kalih bapake niku mboten Elek. cocok. Elek. Oh, ngoten. Iya. Ya kok dianu deh. Digathokke karo bapake. Yo, Bapaknya napa to Om? Hah? Bapaknya niku napa? bapaknya pedagang manuk. Oh sing burung kicau mania. Oh, alah nggih. Mula kula pamer wae disebut dagangane manuk nggih. Yo, arep nembang napa Cahayu? Anggam Sri Huning mawon. Langgam Siriuning. Nggih. Nggih to Pak De. Dibawani nggih. Niki sing bawa biasane nggih bapake niku. Aku ora anu kok. Aku kepengin sing bawa adike kok. Anu, Adike Danan. Mbak Ayu lho. Adik Mbak Ayu. Lah, pokoke sak omah jak kabeh ya, Bu. Heeh. Loh, tarane omah ki wis renek apa-apa Om. Dadi dijak kabeh. Ngono kuwi jenenge ya nyepelekke sing tuwa ngono. Ngomong wae ngomah resik ngono lho. Manajemen kok niku. Manajemen. Nggih, yo sing bawa aku tak nyon adike jenengan si sapa? Danang. Kok De Danang. Mriki kene, Mas Danang rene, Mas Danang. Malah kene. Iki wayangane yo hebat, iki yo putra asli Madiun. Nggih. Dik Danang kalih Dik Yogi, monggo. Oh, engko putune. Putune mangke. Nggih. Nggih, mriki Mas Danang. Putrane Om, senes putune Om. Oh, nggih. Lho, Pak Yogi iki apa putune Danang kuwi lho? Oh, duh. Wah, mawut. Nggih, monggo ayo dibawani. Lah, iki calon dalang hebat asli saka Madiun. Oh. Rene. Ayo. Namine sinten? Namanya sinten Cak Bagus? Danang. Danang. Umurine sapa? Danang Danardono. Wah, Mas Danang Danardono. Saiki kelas pinten? Kelas kawan. Sekelas kawan. Terus sekolah SD. pundi? SD. Sekolah dasar. Lagi SD pundi? SD iku sekolah dasar lho. SD ya apa kan? Sekolah dasar toh? Sekolah SD. dasar. Dagel. Loh, Oh iya. Pokok sekolah ndak. sekolah dagel iya. Ya, ngono ya oleh. Ora masalah, jek cilik ora apa-apa. Ate bocah. Bocah kok ora usah diwaoni. Niki entese bocah Danang. sedaya to. Jenenge anak dalang jenenge ya jeneng wayang Danang Danardono. Putuku tak jenenge Sapa? Madu Gendir Penjalin. Sapa? Madu Gendir Penjalin. Oh, kula nek ngebela aku, oh salah. Waduh, oh Mbak jeneng cakil. Yo, Mang bawani Mas Danang menika anu Kang Mbak Yu arep nglanggam Sri Huning. Wah, ya dibawani engko langgam Sri Huning dikendangi cara etanan. Lho, nggih ta. Men tepak sing jogeti bapakne yo. Nggih. Iya. Ayo. Ya. Bar suntik ora apa-apa malah sih ya. Ya Mas Danang. Sinebut pahlawan putri. Welok banget iki, Mas. Saiki tenanan SD-ne ngendi disebutke? SD pundi? SD Indrakila. SD SD Dracula. Oh Dracula ya. Dracula nyakon. Dracula. Nggih. Wah iya kacane Ciptone. Ciptone. Nah iya. Yo. Nang isor Gunung Mentorogo. Malah wis Lawe. Sing ngajari nembang sinten? Bapak mosok. Sampeyan jenengan percaya? Enggak. Ora percaya. Ora percaya. Oh iya. Aku ki apa ayu kuwi bawa, Nggih. ayu ngremo, Nggih. danang endang, rangkep sak bawane. Sing susah kira sing tuwek. Lah terus
Aku kuwi engko mangane terus Pak. Oh, masa pertumbuhan kok ya. Tumbuh jebrak kuwi. Ya. Mangane ngono. Tuk. Tok prangkeng bojone. Kalau dibengok iku kan iso bentuk swara. Cengkoke Elok sapa? banget nih sok. Cengkoke iki wis tata, Mas. Nggih. Cengkoke sapa ngono kuwi takonono. Cengkoke sinten? Cengkoke sopir-sopir. Yes. Iki lho cengkoke sopir-sopir. Nah, nek kuwi aku malah percaya nek sing Percaya. ngajak, malah percaya. Sopire sing nganggo udeng putih ngono kae. Ora ono. Aku kuwi tau ngrungokne. Nggih. Danange swara petit, Nggih. tutuk, swara isor ya tutuk. Bareng Pak iki bawa bebelo wirat moyo. Sayaene ra balik blas cah. Langsung ndang kempul. Lanjut. Ngebelo. Bebelo kok ngebelo. Bebelo. Bebelo. Ya Mas Anan. Apa kok jegok kuwi? Ngajari Pak iki. Agar ngene Pak. Bebelo. Bebelo. Wirat moyo. Jas. Anane. Tan urung sihuning gundul. Gugur. Oh, gugur. Segundul modal kok. Bu. Gugur. Bar gugur terus digundul maksudnya. Nano hati kusumaning. Tati kusumane. Tuban. Makasih ya Cak Bagus. Matur nuwun. Cak Bagus, nang Cak Bagus. Ada nang rene nih. Gue ngambil buku. Iki biasa ngambil buku ya. Nggih, wis disimpen ya jenenge Pake. Nggih. Matur suwun Om Bayu. Nggih, sami-sami. Kula nggih Om Bayu. Alah, wis gedene semono kok. Kula tasih alit lho nggih. Alah, engko ning jatahe dhewe. Oke. Nggih, wis diatur kene iki. Alhamdulillah wis kepareng napa ngaturke Sri Uning. Mas Lenteng abahe, Mas Lenteng Mbak Nike. Nggih. Tak tutuke ning patek songo nggih. Siap. Nggih. Manuk karepe padha kecandake. Mundak malah dadi dukane sinuwun, ayo tak derek ayo. Ngadep marang ngersane sinuwun.